Ya ya. Hey, hey. Yo. Hey ah. Hey. Hey ah hey ah. Hey hey. Hey ah hey ah. Hey. Hey ah hey. Hey ah. Hey. Hey. Oh. Hey. Ya ya.
Ya, ya. Piye? Nek joget sing suwe kok kancane mango. Lah aku mau ora banget suwene. Lha wong eplekenya krok. Apa? Wong ngene-ngene to. Iya. Kita dungok to. Dua lho. Salto to. Salto barang. Salto barang. Memang piye jogete? Dang alakatir tir katir. Dewa ketheke monggo Bu sing ajeng dewa kethek. Iso kethek iku ndak. Lah wong ganteng ngene kok iso kok kethek iku. Ganteng apane? Mbokku nek ndaran aku ganteng lho nek iso-iso nek ngundang aku ngono. Jelas ganteng aku to. Jelas ganteng aku to. Ganteng kowe. Iya. Lah wong untu mae gingsul rata kok iso ganteng iki kondi. Lah mang Mas Piraro. Dene neh. Aku mang tuh budal numpak motor to rene. Iya. Motor kuwi tak rungokno tenanan to, Mas. Mbok rungokno. Abene iki kira ora. Abene piye, Dik? Edik aku, Mas. Piye marime? Mendek aku. Lah kok ana apa kowe kok iso mendek? Mendek motorku tak jagang tak kakno nek. Mbok kakno neh. Ora muni, Mas. Lho, lah kok iso? Aku tak go mlaku neh. Mbok go mlaku neh. Tak go mlaku neh. Iya. Tak rungono neh. Mbok rungokno. Helm tak coplok ganti, Mas. Helm mbok coplok. Helmku rusak iki jelas e. Helm. Lah terus. Helmku tak coplok 1000 to. Iya. Sut. Tak delok e, Mas. Lah kok iso, Dik, mbok delok kenapa montorem? Angine banter nyerempet untuku dadi nyul kaya ngono, Mas. Loh.
Lah kowe yo salah, Dik. Salahnya kenapa, Mas? Umume untu yo didelikno. Untune Kowe iku wong sombong berarti. kenapa kowe iso wong Lah sombong? masyarakat kene yo do duwe untu. Heeh. Untune yo do ra diketok-ketokno. Lah apa kowe tek untu mbok ketok-ketokno? Sombong. Kowe ngetok-ngetoki nek duwe untu dhewe ngono. Ya iya toh. Wong kene dhewe untu kok. Yo ora perkara kowe sombong duwe untu, Dik. Lah kenapa? Lah kowe iku yo merongos. Dikemno yo ora kenek. Ngawur. Jajal kowe madhep rono. Mingkem. Lah. Nek aku gelem mingkeme bagus ya, Mas. Bagus kok apa, Dik? Bagus tenan aku ya. Lah kok iso bagus? Lah wong kowe ae lho ketoke mingkeme ngempet. Ngempet piye ora didelok toh? Nah, selep. Rasa biasae cangkeme biasae. Mingkeme biasane, Dik. Lah kok kowe mingkem kok iso cangkem mbok ajono sak iso mingkem. Lah iki iso mingkem nek iki. Lihat, meri. Dene memang ngono apa? Lah mangan numpak motor kok pertama. Nah, motor. Iya. Nek suarane nyul. Nyule piye? Cangkeme biasa aja. Cangkemmu nek muni sut iso biasa ae ora. Sing marai. Mau Lah yo iki. Sitok gueng sitok merongos. Angel ngene dipethokno ngene. Awak dhewe endek, Bro. Iya. Endek. Kok iso endek? Kok kental. Kok kental. Aku kene ra apa-apa. Lek kental. Takune. Aku yo duwe. Apa? Panu Panu, Dik. Panu. Tak kira tato. Tatone, Mas. Tukang potong digambari gunting. Ora iki yosan. Dia yosan. Ya dia yosan. Citongas tok kulkasan. Mitos ki yosan ki. Itu ye. Istimewa, Dik. Istimewa. Neng Dik duko kembang nggih, Bu nggih. Kembang, Bu. Lah, masyaallah Dik, dalane iso munggah medun ngono, Dik. Dalane tenan walah. Mas, Jos. Aku gawa mio rek ngorok motorku. Buka. Kowe nganggo apa, Dik? Nganggo mio to, Mas? Lah, aku nganggo repo lho, Dik, iso ameh klorot. Kowe klorot kowe. Klorot, Dik. Motorem repo. Iya. Kowe klorot. Klorot. Yang ku mio klorot. Nah, wongku yo mesti becak. Tapi apa? Kemarin ini gue motor apa kowe? Aku nggontek do karir Raka mau lho. Gontek do karir. Pula aku satria. Kesatria aku. Gak ngono, Mas. Pula go pedang. Do karir Raka. Pula. Apa kon numpak Mas Rakane? Raka ada tupai. Ora. Calanane kudu fisik. Kudu fisik. Lanang. Istimewa, Dik, penontonnya iso akeh. Berarti wong kene iki seneng karo seni, Dik. Teneng. Ngarep ana. Ngarep ana. Guri ana. Ana. Lah iki anake sapa iki? Apa kuwi ning dhuwur kuwi? Iku gendhe kok coba dono lho, Le. Ngawur seneni wong kowe kok. Dan rejo tenan wong. Rejo tenan wong kene, Dik. Kono rene. Kono wit. Kono wit. Kowe roh prung sing duwe gawe jenenge sapa? Alah. Mosok kowe ra roh, Dik? Ora ero. Lah wong ditanggep kok iso ra roh Ora jenenge. ero mangan aku tekok kowe. Aku tekok kowe medeni roh. 2 jam jagongan karo aku ning buri. Tenane, Dik. Alah kok ngeyel meneh, Dik. Lah mesti kowe ngene to. Kanca madrasah. Kanca madrasah. Kanca madrasah. Berarti kowe pinter ndongakno berarti. Alah pole. Lah kowe wis roh prung jenenge wong iki sapa? Mosok kowe ra roh? Ora roh. Iku jenenge Pak sapa, Bu? Alah tak Bu. Hah? Yanto. Cingo. Yanto. Oh, lek Yanto ta. Oh, lek Yanto ibu aku mancing kok. Bolom apa? Bola mancing. Kowe para sing wedok jenenge sapa? Alah. Yo gak mesti roh, Dik. Sapa jenenge, Dik? Bu Yanto. Wah, akeh tunggale ning ngono te kok sik. Bu Yanto, Bu. Loh, Real good. Hah? Semik. kowe ku orane merongos tok budek ya padha wae. Lah iki padha budeke. Iso
Malah Masya Allah. Mosok kok migut kuwi aranan apa pripun maksudnya? Yo jeneng asik. Mosok KTP yo. Migut ngono to. Ibu Sumigun. Nggih Bu nggih. Yo. Ayo, didongakno Mas. Didongakno. Iso dongakno apa kowe? Halah. Dari kuwi lolosan madrasah. Gampang ya Bu. Nggih wis 5 tahun ning pondok aku Bu. Ayo, pinter. Iki lho pondok Dik. Pondok Permata, kadang ning umum. Aduh, Kuwi wong lairan iki, pondok anu. Salin. Dudul pentol laune ngono. Oh, dodol pentol ta, kira mondok Dik. Didongakno. Didongakno. Kanggo Pak Yanto, Kanggo Bu Yanto. Bu Sumigun. Lah iya. Lah ya Pak Yanto karo Bu Sumigun. Iya, ngono lho maksudku. Didongakno sak keluarga, Dik. Iya. Muga-muga sabubare nanggap seni barong Taruna Adijaya. Nggih. Muga-muga rezekine tambah kathah. Amin. Tambah berkah. Iso tuku lemah, iso lunga Mekah lan Madinah. Muga-muga Dik nek ana calonan iso nyalon dadi Pak Lurah. Amin Allahumma. Amin. Nah, aku wis saiki sing sunat. Sing sunat. Endi? Bro, walah, dia bagusnya koyo aku ngene jebule. Loh, yo bagus kono jam tanganan. Kowe apa nek jam tangan? Akhire kan kok ngene lho. Lah yo jam tangan. Nek bagus kono ta, Dik? Kono bare tok sangu akeh kok. Sangon iki, Bro. Jenenge sinten, Dik? Ismail. Ripaldo. Iki sapa Ismail apa Ripaldo? Walian. Didongakno Dik gantian kowe. Didongakno sing tuwek. Iya, nang ditungakno. Didongakno. Wong lawas kok. Muga barokah. Apa tek muga barokah nganggur iki, Dak? Aku ini Mas. Ngene, jelasno sik. Aku di pondok nombokku. Iya. Sedina payah ngaji. Iya. Wes jenenge pelaku pung riat abis. Iya, Rio horok-horok Adik. Horok-horok. Riat abis. Iya, horok-horok. Terus kowe ora tau adus ngono ku. Oh, anti Mas. Ora ngono. Aduse ning hotel merah. Andung piye? Pondok kan. Aku di masalah kayak sedina langsung ditokno. Blong, bolong. Aku dirukyah. Sing ngomong mandek sapa? Dirukyah. Dirukyah aku. Sing tengah iki mah ngomong burung. Apa, Dik? Golek sapa? Oh, iki lho batang. Bener-bener golek ning kono. Pripun, Mbak? Pripun? Lho ki mah ngomong burung. Lho, lah gentenan to nek aku ki. Lah nek ngodongakno ngene ki yo ecek-ecek ta, minimal ki yo selawatan ngono kae. Ya tak rungokno urung ngomong blas. Yo genah ngene ki Urung ngomong ora bisa lho. Duh. Cak. Karepmu piye? Umume kaget iki ekspresi ra iso Dik, ora cangkem melok maju. Lho. Yo jelas. Wah, arek wong timbung e. Lho, ngono to. Mbak, mosok cangkem melok maju ngono. Iya. Aku ki mang bar joget bar sembarang-barang lho, Mbah. Iya. Bar joget aku ki yo nan bar omong ngene ki. Kapan ben joget? Lho. Piye nek ngono kuwi? Bareng mangep kok portal. Lah iki ceritane piye, Mbah? Lho kok ceritane piye? Lah aku kok joget nek iki, Bre. Maksudnya piye? Heh? Maksudnya piye? Maksudku ki didongakno sik, Mbah. Iya. Tapi ki nek ndongakno omong-omongan tok ngene ki. Iya, nek ndongakno iki cucuke biasae. Nek omong biasa. Dadi ngene. Angel lho, Dik. Kayak bareng ngono Dik. Raine kok disore, Dik. Wong kabeh lambene nyantol kabeh lho, Sak. Dadi ki ngene, Mbah. Kene kan wis ndonga. Mon. Aku tau ngene glundung. Lah kok ora pisan jlongo pisan. Kok iso ya, Bos ya? Ya, Didongakno mang kowe wis ndongakno. didongakno. Selawatan. Ben ketone ora sepi. Ben ketone ra sepi. Iya. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah.
Masuk bocah pinter ngono padahal raine kok tungkak. Kok iso pinter. Alah enggak lah ganteng dhewe nang ganteng dhewe alah ganteng dhewe nang. Lah opo tek ngono? Lah opo tek ngono? Ganteng aku kok. Kok iso Solawatan tapi nek mau solawatan tok garing, Dik. garing dek? Garing. Gak. Kudune nganggo. Kanggo gerakan no. Ben ketone ben ketoke kompak. Oh, geran. Iya kene yo ben kompak ngono. Iya. Iya. Ya ora. Oke, ayo geran yo. Iso tenan apa ora? Loh, aja ngece aku kowe. Ora ngece aku takon. Iso tenan apa ora? Jelas sakit ta wong bagus Geran, kok Dik. ngene kok ya. Geran. Wong bagus kaya ngene kok diarani ra iso iki piye ngono nyek ngono piye. Umume lunga ora? Umume lunga. Selawatan iki padha lunga lho sing mirsani padha lunga. Dadi iki ya lunga ngene kae. Ayo dicoba. Selawat Jibril ki sing piye? Walah dek kisin-kisine wong. Aku Hei, sing sholawat Jibril penekno bimbing kuwi. cangkemem. Ora kuwi. Ora. Sing pripun ta, Bu? Lah ora pondok. Sholat. Wah, iya masuk. Lali aku kalah. Sholawat Ismail iki mange. Toko Ismail. Topo Ismail. Sallallahu ala ngono ki ya Bu ya. Aja ngono pinter nang Bu. Sallallahu. Angel lho Bu ngene iki. Tak barne sik Bu. Gerakne piye iki to? Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. To ganjel. Selawatan apa ganjel iki jane? Ada mas jeneng TikTok lho, Dek. Ora ngono. Oh, enggak. Tapi gak penake Dik jane, Dik. Nganggo alat ae, Dek. Nganggo alat. Ya, Alatnya didi kok, Dik. jupuk kowe, Adik. Ata kene. Kene yo. So, Ya. Pala, sepoe dak Dek. Gue nem cek, Dek. Gue nem cek. Bon, kuwi Gue nem cek. kene bas ki mesti. Oh, ora. Suara pas nama. Aku Dek. Ya, tarik. Diwakisno sih, diwakisno. Sik, Dek. Ya. Dene mau tak cok isone. Delok gen. Dene ora penak to, Mas? Gak penak. Lah apa tak ijoli nggonku sik? Ijolan, ah. Ijolan sik ah. Sing ketone semangat. Iya toh? Iya. Mbak selawatan, Mbak. Dek. Sing mbok selawatan sing di. Ojo iki, Adik. Winginane bar iku ngeroki kok iso. Ojo iku. Nggih, Bu. Nggih, Bu. Mandari. Ini nek Solo, karpetnya diuntel-untel. Yo,
masih bersama Sokidah. Tak katir tenan kayak gitu lho. Selawati tak Bu. Kenapa Dayu? Baru belungnya lo tak rangkul. Bu, aku dia ngomong aku juga dia lho ngomong sampe gedene iki. Wedi aku iki. Bu, jenengan purun selawat napa mboten? Kowe ngongkon aku. Mboten ngongkon liyane kae lho penonton takon selawatan. Ya wis. Nggih jenengan ta Bu jenengan sing tak kenehi iki kok. Apa ya kowe mbayari aku nek ngongkon? Kowe Ora. mbayari aku apa piye nek ngongkon aku? Ya ora aku ya urung dibayari ya Bu. Ya Bu ya, jenengan selawatan ya Bu ya. Aja guyu wae tak. Ambung pisan. Kok iso aja mbok ambung Dek. Kenapa? Kadaluwarsa. Kok kasih rasa iki? Aja purun apa mboten, Bu? Bu purun apa mboten? Ngalah. Pisan iki mawon ngoten lho. Ayu dhewe. Ayu dhewe. Ala katir tir, katir tir. Lagu selawat nanti kayak bas kue. Ora gelem selawat ya. Iki bayaran double sing gelem selawat tidak dari Mbak Sakit mah ngomong aku. Terus selawat dibayari double ya. Salatullah salamullah Tuhan Rasulillah Salatullah salamullah ala yasin beda selawate wong ganteng kok sing selawat lo ganteng ya jelas beda iya pra ayo pisan kas ganteng lah ayo tau ini air ganteng kok anak mae sih Salatullah salamullah ala toha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habib penak pura penak ini selawat ganteng iya pura iya dek jelas tak penak kowe gak pengen aku tantang ngono kuwi lho kok neh terus toh kayak wonge enggak ya jelas toh aku kok oh iya variasi oh ngono ya mesti ku nek selawatan tambah ganteng ya pra iya dek kangen mampu kelek ora apa-apa nek kelek dhewe tuh medhut matane keculek lho kiri kanan oh medhun ngono tok gak balik nang ngono oh balik neh ya Salatullah salamullah ala toha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habib tak jelas ganteng kok ya pra iya dek ganteng pra gue dasar santen masa dek
Kula ganteng napa mboten para pamirsa? Hei. Ganteng. Iya toh, anake mae. Ya ora? Iya, Dik. Aku ganteng ora, Cung. Ganteng. Kene ya anake mae. Ya ora? Iya, Dik. Ganteng lah awak dhewe. Foto ora? Lho aku kan wis ganteng ta iki. Bar selawatan ping 3. Ganteng. Foto sik. Fotone ndi? Pak, di zoom. Ya. Nah, oke sedikit. Tindhe dan gede tenan kae. Tindhe apa persin kae? Tindhe. Wah, tindhe mau klewer ngono ke abot ya jane. Pak, Pak. Nang pindho. Napa jane kok rok gandenganku. Mae ya. Ya ora? Iya, Dek. Ganteng. Enan apa? Sing ketok untune tok. Ganteng ya? Anaknya sapa, Dek? Anaknya buta. Hei, dir anaknya Pak. Hei, malah ganteng ya, Dek ya? Ya ora? Ora. Ganteng kok. Nek dir anaknya Mak. Nah, dire anaknya. Mak dire anaknya Mak nggih Bu nggih. Prapopone? Kowe iki sanggep sedulurku. Aku lamongan kene iki ado-ado ya pengen petuk kowe ya. Aku ki pengen rangkul kowe ngono rasane iki. Sumpah aku. Lan kangen tenan aku, Dik. Emang kowe lateran kangen. Dene do kene dene. Chinese ku ilang. Chinese Jawa ya, Chinese. Apa? Iya, kena ngareng iki kowe. Siap. Gerak. Acara opo ana siap. Ora acara opo. Wis cabiak iki lho. Ambo labur ireng ngene iki yuk. Aduh, aku ora ketara kok cindo ya, Dik. Iya wong ngancen kulit iki ora ketara irenge sadari. Eh? Padha ngono lho. Lho, biyen aku iki putih, Dik. Putih. Bareng kon nyelepno mbokku selepane kobong. Mulane aku ireng. Maksudnya piye maksudnya? Biyen aku iki Cina. Kulitku putih. Putih. Lah, bareng kon nyelepno mbokku selepane kobong. Barang kon celep. Mbok selep maksudnya. Wis mbokku selep kon nyelepno gabah mbokku. Gabah mbok. Mbokku gabah mbok nyelepno gabah mbok kon di nyelepno. Ya jelas beda tadi. Wong sing diselepno mbokmu ya. Maksudnya gabahe ngono lho, Dik. Gabahe. Iya. Ngene iki memang rong sedo salto. Rong sedo salto ngono iki. Halah terima salto gampang ya, Dik. Tenane. Iya. Alah. Mbok. Ayo, Mbok.
Dek, ikut tatune gambarnya apa, Dek? Gambare gunting. Nganu, Dek. Iku ombak parangtritis, Dek. Oh iki to. Yo. Tuh, ombak, Dek, iku, Dek. Parangku sumbo. Bejo kuwek ati. Ora ngono, Jo. Iku ana wong tuwa lho, Dik. Dik, wong tuwa, Dik. Kayak raine kok bocah wong tuwa, Dik. Tolong, Dik. Aja digarap, Dik. Wah.
Jar. Jar. Ayo satu deh. Satu. Ayo, Jar. Ayo, Jar. Wis mari. Wis mari. Bocah. Bu, iki lho, Bu. Ganti tak ngomong kowe. Ora. Ora ditopes. Jaranane mulai ya, yuk. Mulai. Jaranane mulai. Waduh, kok ojo tabur bareng. Ojo tabur bareng kowe dhewe. Jarane mlebu dhewe. Yo. Ya, masuk akal. Jarane lakal. Sampe dhewe. Hele, durasi dulu. Iyo, wah, guys. Oh. Lo. Hey, oh. Yeah, oh. Guys. Ini urang pemimpin soka Gemewa Putri, tunggal mengkus tunggal pagelaran pada aturaken teman-teman jenengan sami. Sampun wonten tari bujang ganong ingkang dipun tindakaken dening para seniman seniman saking paguyuban seni Barong Taruna Adi Jaya. Ugi Bapak dijelaskan pagelaran kasalajengipun wonten tari Barong Tunggal kasebut. Kematang paraga ing badhe jibane ngari kalenggan telu punika katuran siyaga ing gati sawega ing diri sumangga.
kongso tetekadya putula ora prancit teng trangga hesti rekata ingkang tuaja lelayu sabe